Ayo. Yo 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 yo. Ayo ker. Sing ati-ati waspada ker. Lo yo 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 yo. Ayo. Was. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Oke, terima kasih. Dojailah penampilan dari rekan-rekan Turun Bocenggi. Ada Haris, ada Epon, dan juga ada Takoro. Untuk yang satu ini ada Ayo Em. Satu persatu kita tampilkan untuk malam hari ini. Ayo. Ayo ker. Was. Oke, untuk yang nomor 2 ini tadi ada Oki. Selanjutnya ada Takoro. Ayo. Setelah untuk Tiro, menyusul selanjutnya mana gilirane yo. Wah, Ayo. Kilo. Kilo. Mbak Modin ini tunggul Ayo. Kilo. Ayo Mbak Modin. Kilo bocah. Ayo. Ya. Iso mundur barang jarane. Ayo cuyu. Was. Dikepenake Turun Bocenggi. Iki lho bocahe. Yo.
Ayo met, goyangan met. Bersama Wahyu Turangga Muda. Ayo majuin malah kan sing hati-hati yo kere. Awas met, awas met. Ayo. Sing fokus to. Yo. Lah. Walik met, walik met. Was. Ye. Jas. Fokus kadang arep kok jiat. Ayo. Suwe ora jamu godhong telo. Suwe ra ketemu pisang gawe gelo. Suwe ora jamu godhong kates. Suwe ra ketemu pisang gawe. Alon-alon yo mit yo. Awas mit. Ono bapak arek-arek. Yo. Ye. La. Was. Masuk. Alon-alon watone bisa kelakon yo mit. Bisa kelakon Kang Agus. Ngono. Yo. Ye. Poh. Lo. Ayo mit sing siap siaga mit. Lo. Was. Ayo lo bekti. Aku suwe ora ketemu Sri Rampung, Ger. Papanmu ono kan. Ya. Hei. Polamu lo met. Was. Ayo. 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 Was.
masih bersama Wahyu Turangga Muda. Ayo met, goyangannya met. Yeah, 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 yeah. Paribasane balung pakel, mbok aja mung kumutus seneng alon, kurang baku kuing saramungan. Ayo Mas Anang, prayoga Jarwana kolat saupama luwe becik kuyup rukun amung rasa anglia sesenggaan balung pakel alo-alo goyang lagi bro. Buru-buru, buru-buru. Wahyu Turangga Muda. Sajose. Iya cah. Janji tresno disekseni. Lintang-lintang ning tengahing wangi. Asikan nandang asmara. Gusti kula paringa usada. Wayah wengi nambe
Beraksi met, beraksi met. Ya. Ayo. Nah, awas, awas. Hop, sik, hop. Pamit. Lah kok enek konvoy barang. Gung. Sing apik ngono lho joget. Kowe enek kon napot, suara kenapot ngono. Lah apa? Suarane tawon gas. Pak Jakoro ngene iki yo ndak iso marai sik. Marai piye wis tak contoni apik malah kaya cempe tas manak sikile ngene. Iki men kadang mburi ngene aja. Lah kok malah ngene kaya cempe. Ah, ya ngono. Kemeng ki swara ngung kemeng ki variasi ngono ki. Ya, ayo Cok, Mas Cok. Tak omongi tenanan. Piye? Malah kaya ngono. Ya, piye Mas? Juga sing tenanan. Wonge gelem nyekel mik. Joget tenanan piye? Ayo, sing tenanan, met, sing tenanan. Fokus. Ayo. Wah. Nah. Yeah. Yeah. Nah. Was. Nah. Yeah. Nah. Mas, jaranane urung bar. Kok wayah mlebu iki. Ora. Makane to melu latihan. Genah noro. Ora mangkane lek latihan ki teko. Kuwi lek biasane. Iki mung ra biasa kowe. Perang tenanan. Tenanan. Terus itu. Sik, kowe milih sik musuhmu ndi? Musuhmu ndi? Dalah. Iki sing joget ning kene iki lho Pak E. sapa? Pak E bingung golek pedah kok. Penak. Iki kaku sampean karo sapa? Iki Pak Joaris karo Joemon. Sembarang aku sapa wani kok. Wong papat mburi iki wani aku. Perang. Karo kowe. Karo kowe. Ora ya terus ya Mas perangan ya. Os! Wah, ayo met. Fokus met. Ayo. Oke unjuk gigi oke. Wes. Pas. Toh. Oh. Ayo. No. Ayo. Weh. Nah. No. Ayo. Nah. Ngono. Nah. Wes. Ayo.
ngubur kaya ngono. Sik. Nyapa? Nyapa? Ya tak kei mik. Aku ra tuku es dong kok mau wei. Ya ora ngono masih ben ampre banter lambemu ki ben ra ki Piye? ben ora kesel. Kesel yo pijet no. Maksudnya ben ora kejulinu. Kejuline tukane jamu. Ben lambemu anu ben apa ya lek anu ora memprengen. Tukane salep. Oh, raimu ndak salam. Anu apa neh lek anu ya iki ya. Pokok ben ampre awakmu ki ndak mengeluarkan tenaga banyak kan enek ki. Walah, ben aku ndak Ben natap. malah kecedeken. Ben aku ndak mengeluarkan tenaga banyak. Ah. Oke. Yo. Mas. Hai. Yo. Cok. Tok kowe ki nyapo turu? Lah jerekmu ben tidak mengeluarkan tenaga banyak. Maksudnya iki miki ben sampean suarane ben Omong lek kowe omong. Lah aku kabeh boleh ngomong. Kowe ki omong aja banter-banter maksudnya ki ning miki ki lho ben penak. Lho, ora enek suarane. Lho, ora ngono maksudku, Jo. Amin. Ora ngono kowe ki omong mesti ki omong kalem-kalem ngene kan suarane kan ketara ora usah dadak Jelas, bengok-bengok. jelas. Sesuk megane jagani mahmu enek wong kuwi koit. Wong apa? Koit. Omong ngono. Sesuk mesti renek wong koit. Lah apa? Modine bangkong. Walah. Dane yo. Dane lho, mau dine bangkok. Carane kene. Yo perangan dhisik ning kene sik lagi sesuk. Nah, ayo. Memang perangan apa? Prajurit berkuda. Ya prajurit berkuda. Pikir, ade prajurit tangan kosong. Wah. Tangan kosong iki tangan anu tanpa senjata. Ora, Tanpa jaran karo Jawa pecet ora. ora. Lah apa tangan kosong? Iki kok genah mulih ra nggawa apa. Loh. Lah kok ora nggo apa-apa piye to, Mit? Lah wis lunas. Lah cacah ki nasibe. Ya wis tak entekne tak utange dhisik. Waduh. Lah terus melu sapa lah dhewe iki. Ya iki, Mi. Nah, melu sapa ngene Lah malu sapa aku? Malu sapa? Opo? Loh. Lah kok kabari opo? Hei, iki anakku melu nganti turu ki lho ning kene gitu susu sesok kok. Piye? Mosok belas Ya tuku apa? susu. Carane no. Apa? Anakmu bar iki medhun tekeken ben ra nukone. Wong lek gawe ki angel-angel kok. Ngetokne kangelan kok. Lah yo Kowe iki ya perangan. Yo. berarti kayak ketoprakan Jo ya. Pelandaan kene iki nggone wong toprak. Sapa ae? Alah kene iki kulon kene Swargi iki aku yo wis kenal apik. Sapa Jo? Alah. Wis to kene iki ketoprak. Lah ya sapa? Wis to. Kulon perapatan. Sapa? Kulon perapatan. Perapatan endi? Kono lho perapatan Cuwiri. Yo aduh aman. Perapatan kene iki lho. Kene iki gen ketoprak. Gen ketoprak. Aku tau roh kolek kae macak. Dadi apa kae? Wah, kolek kae macak dadi apa kae? Joko Kendil. Kae. Lah mlaku ngene, idik. Sing dipupuri ra malah putih malah klawu kae ya. Bos. What? Oh. Yo kae dialog ngono lho kae. Weh, kowe ra ning ndi? Hoi. Hoi. Hek, Sial. sing galak ngono iki mesti to. Kowe lek hek Sauramu kok ngono? Ila dalah. Ngono. oh, sing Urung gagah apa-apa kok malah. Urung apa-apa. Sik ta. Sopo kowe? Ngono. ah Apa men? lah Dhisik dhewe apa? Prajurit saka ngendi kowe? Hai.
prajurit saka ngendi kowe? Kene. Iki. Kene. Prajurit saka ngendi kowe? Saka Bantarangin. Bantar angin kono. Kono kok ngendi? Hah? Kok ngendi? Aku tunggu Sari. Dah. Iki perang. Mas. Rojo. Bapak. Tau melu ketoprak apa ora? Apa tumpun lek teko ngendi? Tunggu Sari. Ya lek bako sempol tunggu Sari ngono genah. Ora ngono maksud iki prajurit Ini prajurit Bantarangin. Bantar angin, kowe umpama awakmu prajurit di Mojopahit. Ah. Ngono. Ha. Aja haha sik. Dudohne sik. Mojo. Sari. Dah. Pahit. Mojopahit. Ah. Kowe arep nyapo? Aku neng kene nyapa to roh aku. Loh. Iki ape perang? Kowe arep ngrebut sapa iki andekan ki sapa putri sapa? Aku arep ngrebut si Klenteng Abang. Ora apa-apa. Eh. Kenapa kayak? Oh, kayak anu kayak angin. Napa, Pak? Efek angin. Oh, gas. Sone, Pak. Gasing ngobos. Oh, nggih. Ngatos-ngatos nggih adik-adik sing ning dhuwur son hati-hati. Engko jagani bahaya lek sone enek trouble engko terus iso jatuh. Hati-hati turun saja. Iki ternyata backsound. Oh, backsound. Tok-tok iki adewe mumbul ning langit. Kayangan. Jadi kowe mengerti ora? Ngambah dirgantara. Nah, aku ngambah karo iki. Nah. Makses kono mengerti ora kowe? Kowe ngerti ora? Nyapo. Kenapa te? Anu apa kuwi jenenge pesawat? Lah. Apa ini? Rojo kok numpak pesawat ini? Hei. Oleh apa ora? Kowe arep nyapo? Aku jaluk sing klentengku abang. Ora apa-apa, sing penting sing macan aja kok gawa. Lah nyapa? Galak. Sing abang oleh tak go mulih. Ora apa-apa, gawa neng. Oke, ayo. Sik. Ora ngono lho, Tir. Piye? Hup. Gitu, Pak. Ben ampre perang ki aja oleh kok malah gawanen. Lah kaya sak semen kon gawa. Dadi topong umpama karep nggih. Ah, ku arep nyapo? Aku arep gawa si klenteng abang. Ora iso. Langkai dulu mayat saya. Elah dalah sugih kendel Bondowani kowe iso boyong Dewi sapa jenenge iki Bang? Sampe iso boyong klenteng abang. Kelakon pedhot nyawamu Maju ora gentar. Anggere pun kula. Aja mlayu kowe. Ya. Kowe ora iso. Yen kowe aja endo lek kowe tak serang ya. Oke. Maju. Aja mlayu kowe. Wes. Aja mlayu kowe. Wes. Piye? Sik, Mas. Nyapon neh to. Nene, caloro nene. Kowe arep njaluk klenteng abang. Oleh ora? Ora oleh. Wes. PN aku ndak melu-melu kok. Lah nyapa? Lah nyapa kowe iki? Kowe iki tak contoni kae mengki perangmu ngono kuwi. Contoh. Wong mek tok-tok anak kuwi meng lho. Kuwi tok-tok maneh. Cudang kamu. Oh. Dadang. Ngono. Ngono efek. Efek kuwi mengi. Oh iya no slow motion. Slow motion. Umpama gene ngene iki. Ngono. Kuwi efeke apik, apik. Efek Kuwi pas momen ning TV ngene Indosiar iki mau. iso gayamu kaya tuwenanan, Jo. Apik. Kaya tenanan yo. Oh, jajal. Iso ngono kaya kuwi lho, film-film anu kala Jackie Chan. Tenan yo, tenanan. Apik, tapi Apik tenan. apik. Dadi kene tenan yo. Tenanan. Iya. As. Apik. Apik tenan, Enak ya? gitarane. Apik. Apik Jaya. Apik. Apik ya. Engko ngawakmu ngono ya Jaya. Anu, pisan kas sing kene
karo sing dodo. Ya nyapa? Dadi mulai takon visum aku kok langsung. Pisan lek ku ndendho ngono lho. Ora ngono aja. Yo aja nesu. Ya perang aja. Perangan. Dudono. Sauto wae kok ya. Ayo. Sing apik. Kayak contone ngene iki tak contoni dirut. Das. Ucul timbang ijoli. Selawe ewe kuwi. Baik. Hos. Ya. Hos. Hos. Kok malah bodoh ngene. Si Toki nendang kok malah bodoh ngene. Kayak cethukan bodoh ae. Hei, ya. Hei. Wah, tepuk tangan. Mati kowe. Nyapa? Duh. Yai. Prajurit. Enten apa prajurit? Aja nangis to tir wong yo. Ayo. Latihan ki latihan. Gila. Wedanu kuwi ya. Tak anune bar ki. Yo alah kowe dijotos tir. Ora. Etok-etok mekan. Etok-etok apane? Ono ana bocah kelaran-laran koyo ngene iki. Ora kena. Aku mek etok-etok ngene lho. Ora carane koyo ngono iki anakku. Ora kena. Ora kena apane? Selora apane le? Kayak ngene iki. Nyatu bocah nuwakale ram. Ora kena. Ora kena apane? Apane? Digapane le? Tonyo. Wero. Ero aku tonyo tenan kok. Wero Mas. Ero emang. Wero Mas. Nyatu bocah ra aturan. Kowe ki nangis gua. Ora kena. Ora kena apane? Ibu. Sak Bu. Bu. Kayak ayah. Bu, ibu, emi, Bu. Malah kok somi, Bu. Lah aku ngelah. Sapa yang mama ibumu sapa? Ku ibuku. Kon rene lak wani. Bu, nene yo, Bu, nene yo. Sing ndi to ibu? Iki lho ibuku. Walah. Yo lagi pas, Met. Bu, nene yo. Apa le, sapa le? Tak mone ibuku. Ayo soal aja tak dintang. Mone ibuku. Bu. Nyapa aja? Sik to. Nyapa aja? Aku mek samar. Nyapa? Aku mek samar lek natap. Natap apa aja? Natap apa? Lah kuwi natap potensio bro mak gadul. Ngono lho. Piye? Apa? Oh iya, Bu kuwi lho Bu, ora tak kapan-kapane jarake tak anu. Piye nek apa? Kuwi lho ora tak kapan-kapane jarake tak anu kan lho. Lah mau lek dolanan piye caramu lho kok iso anake wong iso mbok kaya ngono ki Tak lho. ngene ora kena. Heeh. Terus? Iki mosok jarake tak anu. Lho. Sik to, he. Ora, mboke iki mau sing ndi, mboke. Kowe caramu piye lek ngopeni anakmu kok kaya ngono kuwi? Godhak apa ora kowe ngopeni? Ngopeni anakmu iki bapake apa mboke? Kalau mboke. Pokoke mboke. Lah iya. He. Lah kae mboke barang ditane. He. Dadi bapak ya aja kaya ngono. Kuwi bagus, kuwi elek-elek kuwi kaya anakku. Kuwi ki elek-elek kaya ngono ki anakku. Rungokno kowe. Rene Bu. Rene Bu. Iki lho. Rene. Wah, anu, Bu, layak. Kono kuwi gampang acting. Mboke tibokno turunan macan tutul. Lah kok kaya ngono. Iki lho, mboke iki lho. Ibu ditanya. Nyapa? Fotonya mangku. Loh, ora, aku ora napa-napa lho, Bu. Aku ora jejeg tenanan lho. Ora percaya tak omongne mbakku. Mbak ki lho, Mbak.
Kak, iki lho Kak, delokon Kak. Kowe kok gawa dulur pirang-pirang menton ning kene, Cok. Aku sengaja tanggapan ning kene iki ngomah ra tak kon adang mangan ning kene nyata. Dadi kabeh tak go. Kabeh mego rene. Kabeh tak gowo. Kak, kuwi lho Kak, kuwi lho Kak. Sampeyan mah ngero yo Kak yo. Heh? Ndak ro. Sampeyan ndak ro tenan. Iki lho ra roh, kabeh kancaku roh yo cah yo. Wis iso ora iso kowe ning kene. Kene didu cah loro. Nyapa? Didune cah loro. Didu apa? Gelut. Alah, lek gelut barang sorry. Wis genah. Genah anu. Genah kalah. Lek didu kepinteran, keterampilan, kreativitas, unjuk gigi merongos dheke. Lho. Oh iya atune. Iso mopo? Suara le. Ayo, jajal. Mas. Masipan. A minor, Jo. F. Biasanya A minor. Ning dinggan wi. Kak, rene Kak, dilut Kak, kene Kak. Iki pinarake napa? Ibu, duduk dulu Ibu. Wes aja Ibu ben di situ, Ibu di situ. Kita celukne. Wah, alah iki lek kuwi. Duduk. F. Biasanya kuwi. F, napa F? Sakmene ya Mas ya. Ayo. Napa lagune napa Bu? Napa lagune napa? Aya. Apa, Cok? Lagune apa? Anyang-anyangan. Ayang-ayang kok anyang-anyangan. Ayang-ayang kok anyang-anyangan iki lho. Sepiro Mas? F yo Mas yo. Ayang. Walah. Ni. Pasno. Heh? Ni. Terus no. Nina bobo. Oh Nina bobo. Kalau tidak bobo sirahmu tak gempol. Wes sirahmu tak gempol. Lah kene dililing malah. Kaya wong kerminen nih. Oh iya kaya iso keroken tenan ngono ya. Kene lho nih. Duh, ngono lho, Cok. Sepiro. Duh, sang mustikaning asmara. Sun kayung-yung ning hatiku. Jawata ngelilanono bakal tak putuskan. Sakmene ya. Iya. Oke. Ayo, sarang-sarang warga desa Plandaan nyanyi sarang-sarang ben gayeng. Ayo, campur sarine apa Mas iki jenenge? Syukur Muni. Oke. Dane oleh Syukur Muni. Melontang. Waco lipat iso. Ayo, ayang-ayang sarang-sarang Mas Petre, Mas Ipan dan kawan-kawan. Mas Ipan sidane. Meng kaya bojane sing baru ayang-ayang. Ngalih yo, mangali iki lho. Hati-hati. Aja rono. Nyapa, Jo? Awas, Mbak Nis awas. Nyapa, Jo? Iki lho, diuyuhi kidang kok. Oh iya, mburi enek kidang. Enek kidang. Sapa ki Jo sing maju? Awakmu? Kabeh no. Monggo. Artis no. Iya no. Ayo semuanya ayo Mbak ini, Mbak Nur. Iya no, dhewe. Ayo, Pak Petre, drum. Cek. Basoka Pro Audio.
ayang-ayangku semuanya. Terima kasih warga Tepuk tangan masyarakat semuanya. Desa Pelandaan. Pelandaan. Matur sembah nuwun Bu Ari. Keluarga Mugi-mugi. besar Bu Ari, mugi-mugi rezekine lancar, Lancar pinaringan sedaya. sehat selalu. Amin. Paringi rezeki berkah ing barokah. Amin. Penonton sing hadir nek kene tak dongakne sehat wal afiat Amin. kabeh. Rezekine kathah. Amin. Turah-turah tur barokah. Ora lali dulur-dulurku YouTuber Bolo Ngopi. Amin. Gua tak dongakne sehat kabeh. Amin. Terima kasih Bolo Ngopi. Sone Basoka Audio tak dongakne laris lancar. Jaranane barang, Tanggapannya. Jo. Ya, jaranane yo ngono. Kula sak kanca namung Gojek, bilih wonten Klintang klintang klintinipun. kula Gojek. Nyuwun pangapunten sak kata-kataipun. Wabil taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, tepuk tangan. Wahyu Tronggo.